kumulon nang Kertosono balik ngetan nang kutha Jombang. Sakben weton dulur slametana supaya gampang ndolek sandang pangan. Iku mono dulur ular-ulare wong tuwa biyen. Cekindung wakru kemat petundang petundung watu eku umat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Rahayu, rahayu, rahayu sagung ing dumati. Mugi rahayu tansah pinanggih dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ing wedal dinten menika kula wakilipun Bapak Sohibul Hajat badhe ngiyaraken seni adicara Roro Pangkon. Sepindah monggo kita muji syukur dumateng ngarsani Gusti ingkang murbeng dumadi. Ugi selawat saha salam tansah kaunjuk dumateng ngarsaning Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam kinurmatan kula dumateng Bapak Sohibul Hajah sekeluarga inggih punika Bapak Warito, Delasan Ibu Yarsi. Ugi Bapak perangkat desa beserta toko masyarakat wonten ing laladan dusun Mendadeng. Tansah kesupen para sepuh aji sepuh wonten ing dusun Bedander.
Mbok pilih mangke anggen kula yo ngiyaraken adicara Roro Pangkon wonten kirang langkunge kula. Sukri delasan Cak Jikin. Nyuwun agunging samudra pangat sami ingkang prayogi. Pramila Roro Pangkon badhe kula wiwiti. Kula nuwun, nuwun. Wono langit tejo tejane Sulaksana ilang tejone manter sak sodo lanang gedene jagat yo jagat Sanghyang Pramudita yo jagat Wasesaning Bathara yo jagat dinaning iki ingsun yo Joko Slamet ngembang dawuhipun Bapak Warito sepisan ingsun kedawan njogo kembang delima sing durung rontok sarine kaping pindho ana Balewispaning Bapak Warito sekeluarga dianakake pasamuan agung yo pahargyan geden-gedena mula Joko Slamet yo ingsun wenang nentremake kahanan pasamuan agung. Dinaning iki bali pemakene kababar janur kuning. Sing tegese wong jaba aja nganti mlebu. Semuga wong jero aja nganti metu saka karang pedesan kene. Ya. Nanging suwe anggonku njogo kembang delima sing durung rantok sarine bebasan suarane prenjak ganter ana ing teping siringe bali pomah kene ora bisa mar mula bakal ana kedadean apa ana bali pomah kene bak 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 bebasan perenjak ganter ora bisa mari jebul ana pawongan sing aku durung mangerteni sapa kang dadi arane sapa ngendi bapak kukuruyu bapak kukuruyu Joko Slamet kenalno aku Joko Umbaran oh dadi ndika sing diarani Joko Umbaran Joko Umbaran sing saka desa Sariloyo Adi Linuwe sing tegese Joko Umbaran Surawani Loyo Pati Adi Becik Linuwe Samubarange oh bak kukuruyu bak kukuruyu Joko Umbaran yo apa ndika ora mangerteni yen bali pomakene karang pedesan kene wis kababar janur kuning aku wis mangerteni kabeh ning tetep tak trombol babakan yo Joko Umbaran aku balik takon yo tekamu kene iki liwat saka ngendi sing nomor siji sing nomor loro numpak apa Joko Umbaran liwatku ana lorong tengah kiwa tengen karang kidri tumpahanku jaran napas Joko Umbaran jaran napas kene Joko Umbaran yo yang tekamu bakal mboyong kembang delima sing durung rontok sarine. Mula kembang delima sing durung rontok sarine iki wis kapasrahake marang jeneng ingsun ya Joko Slamet. Iya. Tekamu
kamu sing tegese liwat lurung tengah miyak karangkitri numpak jaran napas. Bener. Jelentre iku apa Joko Umbaran? Wis jelas kapira nyoto menawa Joko Umbaran duwe maksud mrene ning ati boyo kembang delima sing gorong rontok sarine Joko Slamet. Oh, dadi cekak rembuke ndika bakal boyo kembang delima sing gorong rontok sarine. Sari. Tegese miyak lurung tengah numpak jaran napas. Wong urip ana ing alam donya iku duweni napas. Lah nek gak duweni napas berarti gak urip. Ngono aja kok bareng. Wis bener. Ya, ora salah. Saiki aku balik takon Joko Umbaran. Oh iya. Landika mondong. Bekakas ana ing tangan kiwa iku apa arane Joko Umbaran? Oh iya. Ya mangerteni ngono Joko Slamet. Iki sawung Setawana. Sing tegese Joko Umbaran. Sawung jago seto bukeh ngono alas. Jlentre. Ya kuwi petik jago sing soba sak paran-paran ning nok sing dalan kang becik Joko Slamet. Kir-kir kukuruyu. Ya. Bak-bak-bak-bak. Kukuruyu. Dadi tegese sawung Setawana iku sawung jago. Seto bute wono alas. Ora salah Joko Slamet. Sing mawa maksude pengen juga kembang limo sing gorong rontok sarine ana kene kuwi. Oh iya ya. Sing mawa maksude bakal mboyo kembang limo gorong rontok sarine amarga jago ndika iki jago sing secul umbar-umbaran kelawan sing duweni ati kang suci. Bener Joko Slamet. Ya. Terus aku balik takon Joko Umbaran. Sumangga kamangka sawung Setawana. Iya. Yen ndika duweni jago mestine kudu ngerti jejer lan jlentrehe saka pucuke jembel nganti tumeka pucuke kuku. Oh, tak jawab Joko Slamet. Joko Umbaran? Iya. Aku balik takon. Saiki ndase jago iku apa arane Joko Umbaran? Cupumane Astagina. Oh. Sing artine cupumane Astagina Joko Umbaran. Artine iki pikirane landhep lek makarya sok ben lek mergawe iso barokah nak ndi-ndi. Oh. Dadi cupumane Astagina iku wadahe ilmu kang becik kena kanggo laku bebrayan ana ing alam pepadang. Sugih kaweruh. Sugih kaweruh lak ngono Joko Umbaran. Saiki aku bali takon Joko Umbaran. Iya. Cucuke jago apa arane? Arane Wesi Pulosan. Lek awakmu madhep sapa mrene karuan oleh tarung Joko Slamet. Ya. Ya. Sing diarani cucuke jago Wesi Pulosani saiki aku balik takon. Yo. Meripate jago Joko Umbaran. Mirah gelim. Jembele jago inten berlian. Jembele jago sumber koma joyo. Oh iya. Lah nek gulune jago Joko Umbaran apa arane? Tebu sak keret. Kowe lek takon terus-terusan iki kembang delima sida tok. Lengo aku apa ora iki? He, Joko Umbaran. Yo, mangerteno. Yen kembang delima sing durung rontok sarine iki bebasan wis dipundhikan lahir ana ing alam pepadang nganti tumekaning diwasa. Mula duduk sembarang kembang. Pancen kuwi sing tak uber. Sabakone kuwi apa maneh sing bakal tak takokno Joko Slamet? Joko Umbaran? Yo. Saiki aku balik takon. Suwiwine jago sawung Setawana apa arane Joko Umbaran? Sing wis kok kudu mangerteni suwiwine sawung Setawana kang aran Belah Jagat. Lah, guayane jago sawung Setawana Joko Umbaran. Meja meja warna. Oh iya. Yo meja warna. Saiki aku balik takon rawise jago Joko Umbaran. Cindhiamo. Cindhiamo. Terus buntute jago Joko Umbaran. Kaya tebu sineret sak uyut. Dening kaya mendung kaabet lowo. Oh, dadi buntute sawung Setawana iki bebasan kaya tebu sak uyun sineret kaya mega kapit mendung. Ya. Saiki aku balik takon ulase sawung Setawana apa arane Joko Umbaran? Wah, pitakon man. Tambah jero iki aku ya saya mikir iki Joko Slamet. Jelas iki ulese jago manca warna, maknane iki manca warna. Ya.
Dadi maknane macam-macam warnane. Lah warnane ku ono apa ae Joko Umbara? Ono putih, ono abang, ono kuning lan ono ireng. Iya, iya, iya. Dadi ono putih, ono abang, ya ono kuning, ono ireng. Bener. Sing tegese putih Joko Umbara. Putih panggonane ono wetan. Panggonane ono wetan. Kembange cempaka. Kembang cempaka? Ya. Gunungnya kapur. Gunung kapur. Segorone santen. Segoro-segoro santen. Pewayangannya Bathara Guru manjingnya no ati kang suci Joko Slamet. Oh. Dadi putih itu panggonane ono etan. Pewayangannya Bathara Guru manjing ono ati kang suci. Bener ora salah ya, Joko Slamet ya. Joko Umbaran. Yo. Aku balik takon abang manggone ono di Joko Umbaran. Abang ono kidul. Gunung kidul. Gunung geni, geni segoro nih segoro, getih, kembangnya waribang, manu ane ulung, neng kue kudu mengerti nih, kuwayangane, Bathara Bramo, manjinge ono, Durga kang mongso-mongso. Oh, dadi abang panggonan ono kidul, yo, segoro nih segoro getih, segoro getih, gunungnya gunung geni. Ora salah. Manuke manuk ulung. Manuk ulung. Kembange waribang. Kuwayangane Bathara Durga. Bathara Brahma. Manjinge ana ing Durga Mangsa. Durga Mangsa. Ya, ya. Joko Umbaran? Ya. Ayo oper saiki. Wah. Iki enek di rolling uga iki Joko Slamet. Saiki aku balik takon. Takon. Koning Joko Umbaran. Koning panggonan ana kulon gununge lirang. Kembange kenikir. Segorone, segorone segoro madu. Menawa pewayangan iki Bathara Kamajaya manggone nang gone kebraen. Mamula kemanten lanang kemanten wedok ketone sing lanang Mas Agus iki yo ganteng. Mbak Ayu. Mbak Ayu yo ayu. Lah yo kaya cocok jenenge iki Joko Slamet. Yo cocok. Apa ora kleru iki? Mergo manggone wis pas ana kulon. Nenggoni kebraen. Kebraen. Mula cahyane kaki kemanten lan ini kemanten. Bebasan itu melorot kaya nejo. Ah, gambare kuning kencono. Iya, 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 iya. Joko Umbaran? Iya. Saiki karek siji. Apa? Ning sadurunge aku kepengen makani jago sira Joko Umbaran. Monggo. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Kukuruyu. Joko Umbaran, aja perdi. Sik Joko Umbaran. Bak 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 bak. Kukuruyu. Saiki balik takon ireng Joko Umbaran. Joko Slamet, olehmu gunem ireng manasno atiku. Apa iku? Ireng, ireng. Warna ireng panggonane jelas ana lor. Ana lor. Manuke gagak. Manuke gagak. Gunungnya areng. Gunungnya areng. Segorone nilo. Segorone nilo. Pewayangane Bathara Wisnu manjinge nok gone. Ati kang pelanggengan, nok jaman kelanggengan. Dadi ireng panggonane ana lor wayangane Bathara. Bathara Wisnu. Wisnu manjing ana jaman kelanggengan. Dadi wong bebrayan ana urip ing alam padang iki bakal balik marang swarganing Gusti kang murdeng dumadi. Wis sak mesti. Yo yo yo. Joko Umbaran? Yo. Yen aku wis ngerti dununge ulase jago kang aran Mancawarna. Oh iya. Mula aku balik takon Joko Umbaran. Sikile jago iki apa arane Joko Umbaran? Sangga bumi sikile jago. Lah terus cakare jago Joko Umbaran. Cakare jago iki kaweruwana ya iku sapu jagat. Yo yo. Cakare jago iki kang diarani sapu jagat. Terus kukune jago Joko Umbaran. Sik Joko Slamet. Iki kembang delima sing kurung rontok sarine sida tok wehne aku apa ora? Joko Umbaran. Yo. Mangertenono. Pedhang panguwasana bali wis mene Bapak Warita iki wis dipasrahke marang Joko Slamet ya jenenge ingsun. Oh iya. Mula kembang delima iki duduk sembarang kembang. Oh, aku gelem masrahke yen dunung kabeh pitakonku. Abot pitakonanku. Iya. Menawa kukune jago, kawruwana lempuyang akeh. Oh, dadi kukune jago iki kang diarani lempuyang akeh. Terus aku balik takon jalune jago Joko Umbaran. Ka
Kawerwono jalune jago sawung Setowono kuwi kang aran kang arane sifat jentik Bumala Netra sing tegese iki jalu gak sembarang jalu menawa jalu pisan aboh sangang wulan 10 dino. Oh iku ngono bobot Joko Umbaran. Lah kamoko jago iki jago sing cek suci Kawerwono Joko Slamet ngerti saiki ya iya yang Joko Umbaran iki duweni sawung Setowono sing bebasan ora ana pilih tandingi ana ing jagat gumelar iki. Iya. Joko Umbaran. Iya. Aku balik takon wetenge jago apa arane Joko Umbaran? Wetenge jago iki isine ana emas, ana endhog lan ana beras. Tegese emas, beras. Lek wis dadi manten, lek wis dadi keluarga rumah tangga, iber-iber aja was-was. Menawa ate duwe keputusan ra usah was-was. Oh, dadi gak usah was-was. Seweke runtuh Joko Umbaran. Amit. Iya. Joko Umbaran. Iya. Yen wis aku ngerti isine wetenge jago. Saiki balik takon telie jago Joko Umbaran. Telie jago. Kawerwono menawa telih jago isine Mas Picis Raja Brana minangka wong lek wis bebrayan kudu sregep rajin nabung dadi tegese isi Mas Picis Raja Brana iku wong urip ana ing alam pepadang kudu sregep klompok-klompok dadi titik-titik dikelompokno nek wis ngelompok dol wis aku kira apa wis iso iki kembang bimo sing gurung rotok sakit Bose, Joko Umbaran gurung mari pitakonku. Wah, abot tenan nih pitakonanmu Joko Slamet. Saiki teko pucuking jembel. Yo. Nganti pucuking kukune sawung Setowono. Wis tak jawab kabeh to Joko Slamet. Bebasan aku wis mangerteni jlentrehe siji lah siji. Yo. Mula aku balik takon Joko Umbaran. Heeh. Kluruke sawung Setowono apa arane Joko Umbaran? Iki sing kudu tok ugemi tenan kluruke sawung Setowono sak urip patine iki mung pisan ya iku tembung jam budhale jam 8 esuk metu saka pangayoman sida dadi mlebu nanggone desa Bedander dusun Bedander diapit para piyayi utawa tangga teparu kanca lan dulur ngadepno Bapak Naib laras karo agamane maca rong kalimat syahadat sing unine kalimat syahadat Joko Umbaran asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah praono pangeran kejawen namung Gusti Allah lan kanjeng Nabi Muhammad menika utusan Allah Joko Slamet. Oh dadi mangkono tegese Joko wis jelas kapira nyoto ya sawung Setowono dadi jago ndika iki jago sing super. Wis sak unen-unenmu Joko Slamet. Mula jago sing pilih tanding. Yo. Yen wis aku ngerti sekabeng candrane sawung Setowono. Monggo. Aku balik takon Solabawa lan sak bendinane Joko Umbaran. Yo. Sing nomor siji Joko Umbaran. Kurungane sawung Setowono apa arane Joko Umbaran? Kurungane lahir batin. Dadi lahir lan batine tumekane manten kekaru iki padha sucine jek resik kabeh. Gurung ana regete babar blas. Ya, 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 ya. Dadi kemanten kekabebasan kemanten iki sik bersih ati kang suci. Ya, paring asma Mas Agus, sing putri paring asma Mbak Ayu. Joko Umbaran? Ya. Pangkringane sawung Setowono apa arane Joko Umbaran? Rungokno Joko Slamet, pangkringane Kajeng Kredo Mandero. Lah, turone jago Joko Umbaran. Adi dalem adi gondo dalem kemul pitutur bantal piwulang iya dadi turane jago sawung Setowono iku kan diarani dalem adi gondo kemul pitutur bantal piwulang sing tegese Joko Umbaran tegese manten sak klorone lek wis dadi rumah tangga kudu mirengaken nasehat ibu bapak kabeh cek ben uripe iki lancar. Dadi mangkono tegese kemul pitutur jlentrehe mengkono Joko Slamet. Dadi yen wis dadi kemanten
kudu manut marang pituture bapa lan ibu ora sego maro tuwa para bini sepuh para bini sepuh ana sehate kudu dipirengaken iya masalahe mantene jek anyar jek anyar oh iya lho kudu mawa dituladani oh iya dicontoni Joko Mbarang yo yen wis aku ngerti kang diarani turane sawung setawana iya aku balik takon Joko Mbarang kowe mau mulai takon kesuwen iki Joko pakane jago sawung setawana iku apa arane Joko Mbarang pakane rungokno sego putih iwak ati jangan ikluwe sing tegese Joko Mbarang makaryo gawe barang sing suci supaya dunya brondone sok ben luwe-luwe lek wis luwe-luwe gawe tindak haji nang Mekah lawan Madinah. Amin amin ya rabbal alamin. Kir monggo diamini dolon. Kukuruyu. Bak. Kukuruyu. Dadi pakane jago sego putih iwak ati jangan keluwe. Jangan keluwe. Sing tegese yang yang golek pangan iki kudu golek pangan sing resik. Barang sing becik resik. Mergo wong rumah tangga gak sedina rong dina kanggo selawase. Pek kagen-kagen lan nina-nina. Jangan ati kudu gawe ati kang becik. Becik resik. Supaya rezekine halalan thayyibah. Mengkono Joko Slamet. Terus jangan kluwe. Yen wis samu barang barokah sing digoleki rezeki ku mang dadi nang apike terus bisa luwe-luwe kena kanggo ibadah haji menyang Mekah lan Madinah. Amin amin ya rabbal alamin. Yo jlentrehe pakane sing koyok mangkono. Aku balik takon Joko Mbarang. Iya, terus pombene sawung setawana apa arane Joko Mbarang? Iki ombene ora liya banyu kawah Candra Dimuka Joko Slamet. Oh, banyu kawah Candra Dimuka. Sing disebut banyu Durga Maungsa Angsa. Lah sing ngombeni dulur papat limo pancer Joko Slamet. Manjinge, manjinge ana awake dhewe ya kang ngabdi nang kanjeng Pangeran Allah Subhanahu wa taala. Oh iya iya. Dadi pombene ku banyu kawah Candra Dimuka sing ngombeni Durga Pangongso-ongso manjing ngono kiblate menungso. Nah, oh, jan. Iku madhepe nang ngene Pangeran. Dadi madhepe nang ngene Pangeran, kiblat papat ana lor ana kidul enang etan lan ana kulon. Sing dianjingi lah nafsune menungso. Manjing ngono amarah, alwama, mutmainah, sufia. Yo, yo. Joko Mbarang? Iya. Aku mangerteni siji lan sijine candrane sawung setawana. Iya, iya. Mula atiku wis sondok kebuka. Iya. Bebasane kembang delima ndika boyong. Mestine aku duwe rasa liloh lan legawa. Wah, iki sing tak arep-arep Joko Slamet. Mula Joko Mbarang. Iya. Aku bakal nuwun marang Joko Mbarang sawung setawana ndika ulungna marang jeneng ingsun. Mengko ya wis ndika ulungna marang jeneng ingsun, ndika boyong tembang delima sing durung rontok sarine. Saking bungaku aku tak kluruk pisan kas Joko Slamet. Bak kukuruyuk. Bak kukuruyuk. Iki tak aturno sawung setawana kanthi lilone ati Joko Slamet. Ning kudu mangertenono aku ejek nyuwun tebusan. Heh, duit. Dadi ndika iki wis tak ijoli kembang delima sing durung rontok sarine isih bakal njaluk tebusan. Tebusan. Ya tebusane apa Joko Mbarang? Ya kuwi satak sawe sak jumpel suku selawe. Oh, dadi njaluk tebusan satak sawe sak jumpel suku tunggal. Suku. Sing tegese Joko Mbarang. Ah, sing tegese tak jukuk wolu manggone ana windu. Lah samarine wolu tak jukuk rolas manjinge ana taun isine rolas sasi. Lah iku ejek akeh Joko Mbarang. Tak jukuk 30 manjinge jukuk 30 sasi utawa wulan isine 30 dino. Lah terus tak jukuk meneh 7 manjinge ana dino dino ngakat Senin Selasa Rebo atau Sabtu tak jukuk mana limo manjingi ono
pasaran. Lagi paing pun wakilan kingwon. Dadi nek lah iki lak ijik-ijik Joko Mbarat. Ijik. Tak cukup 20 ana aksara Jawa kanthi aksara ho. Tumekane ngong. Oh, dadi dicupuk 20 dianjingno ana aksara Jawa. Aksara Jawa. Wiwit saka ho nganti ngong. Hono coroko manjing ono etan. Ah, etan. Doto sawolo manjing ono sise kidul. Kidul. Podo joyonyo manjing ono sise kulon. Oh. Mogo botongo manjing ono sise lor. Wah, aku ngeniki Joko Mbarat. Yo, yo dikandangi gombang kayak ini sore. Anjani gombang yo apa-apa dunek no kok. Bojone dunek no. Joko Mbarat. Tak cukup neh loro ijian selamat. Ono nok donya iki ono lanang ono wedok ono bungah ono susah. Oh, dadi cek loro iki dianjingno ono isine jagat. Heeh. Isine jagat iki ono lanang, ono wedok, ono wedok, ono bungah, ono susah. Ono wetan, ono kulon, ono nisor, ono dhuwur. Enek utang-utangan ya ono koperasi. Ono utang-utangan ya ono nyaur-nyauran. Yah, ya nang BRI ya. Iku sing bener Joko Mbarat. Iya, iya. Saiki sik mana? Apa? Sing kari telu iki ana manjing lurus karo ning penganten loro. Eh, Joko Mbarat, telu kok dianjingno kemanten. Kemanten iki ya loro. Jangkepe ana lanang ana wedok sing sik legan. Iku diarani bisa dadi kemanten. Oh, sak pira ora telu Joko Mbarat. Sak pinter-pintere Joko Slamet, dik pinter Joko Mbarat. Lek nganten Joko Mbarat, iku mestine ya loro. Loro lek ora ana waline ora iso munggah, ora sah. Dadi loro dianjingno kemanten sing siji wali. Wali. Yo yo yo. Wis genah Joko Mbarat. Mula yo sawung setawana coba. Ndika ulungno marang jeneng ingsun Joko Mbarat. Wis tak aturno kanthi tumekaning senenge batinku. Joko Slamet, aku uga sing tak jaluk aja lali. Ya kuwi kembang delima sing durung rontok sarine iki. Joko Mbarat yen kembang delima sing durung rontok sarine bakal tak ulungke. Nanging coba sawung setawana iki ndika ulungno marang jeneng ingsun. Ya lek iso uculono wong aku kang elek nyekel mi kedakno. Kok bodho met Joko Slamet. Yo ngene iki Joko Mbarat. Ayo kuculono. Aku salah kemeng gegerku adakno. Enak wong-wong kari ngegonggongan iki. Ah. Wis tompon. Joko Slamet. Hati-hati. Wah, ini dasteri sopo katun rini. Oh, tentu. Nah, wis ditalennya. Kok kegedean weteng kue ini? Mamu no tahu, wong isi gelap poso. Weteng ini gak jendil. Wis, tompon iki minangka putraku lanang tak serano sampean Joko Slamet. Bismillahirrahmanirrahim. Sawung setawana tak tampa. Yo Joko Mbarat. Joko Mbarat, sawise aku nampa sawung setawana. Yo. Lah ndika teko mrene ku kok gemberuduk. Nggawa wong sakmono akeh ku apa ae Joko Mbarat. Ngarep kok yo sing tulang-tulang. Wah, sing tulang-tulang kuwi tumbak tak gue buka alas bisa melebu nok goreng karang padesan kini. Oh, tadi saya ngarep kemang tombak. Tombak. Saya tegese kanggo babadalan. Babadalan. Mawa selamete urip ono ing alam pepadang rumah tangga sak klorone. Ora salah. Yo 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 Joko Mbarat. Lah terus saya di kok gue itu kok ono sak gembrayat iko. Iko kok koyok bubak kawak Joko. Bubak kawak itu arane wong kawitan. Bubak itu kawitan. Kawak itu selawase, jadi wong rumah tangga gawin selawase urip iso sampai umuse kaken-kaken laninan-ninan ora dolinan. Oh. Ora dolanan wong nikah kuwi. Dadi wong nikah iki gak dolanan. Dudu dolanan. Nek arep anyare kudu arep lawase. Lah, maksudnya ibadah. Ibadah. Yo. Terus Joko Mbarat lha iku sak
jerune bubak kawah iku dirantep ana elir. Elir nek milih mantu kudu diselir. Oh, diselir-selir dhisik. Hati-hati. Lah terus kok ana siwur Joko Umbara? Siwur sing duwe kajan Bapak Warito iki disuwur-suwurno menawa putra putrine iki halalan thayyibah. Oh, dadi yen wis diijabno karo Bapak Naib, Bapak Pengulu. Pengulu. Terus disiwur-siwurno yen Mas Agus lan Mbak Ayu iki wis halalan thayyibah. Pinaringan hubungan sing sah. Sah. Mowoi agama uga mungguwe administrasi negara. Pinter kowe Joko Slamet lek tau sekolah aku. Iya. Joko Umbara. Iya. Terus lha iku kok ana ngaron barang iku apa artine Joko? Lek gawe keputusan lek wis rumah tangga aja keputusan ijen. Kudu sekarone, karon lanang karo wedok ya suami istri. Oh. Dadi maksude ngaron iku lah sing lek wis rumah tangga kudu rundingan. Kudu mang rundingan bermajelis musyawarah. Oh iya. Terus lha iku lek wis koyo ngono iku kok ana iyan barang ku apa? Tegese Joko Umbara. Awakmu iki pitakonane keberatan iso-iso suwe saya. Joko Umbara, iyan kuwi ya kudu di rumah tangga iku kudu diyani apa-apa lek kagunge iki nyuwun nang yo kesuwen apa? Waduh, kengidulen Joko Umbara. Kowe iki nyerepet buntutmu nyaplok raiku. Lek bapak iki wis cuma ndok saka Makaryo nyuwun nang Janono. Lek ora nang sira iki kenteng. Dadi sampean eling-eling nggih. Iya. Mantene dadi tegese yan iku nek nganten lanang wis njaluk nang Janono. Lho iya iki wis tuntunane. Dadi iku klebu sunahe Kanjeng. Ah, sunahe Rasul. Oh, sunah Rasul ya. Tumindak Siti Aisyah radhiyallahu anha biyen lek menawate sare napa mboten nyuwun. Lah, ngono. Oh, dadi ditawakno. Tawani wong wis halalan thayyibah iku munggo ibadah oleh pahala. Ya, Joko Umbara. Terus aku balik takon, lah iku kok nggawa jodang barang ku tegese apa, Joko? Jodang sing gawe saka kayu joli jempono. Isine macam-macam lambang kemakmurane saka sawung setawana. Oh, dadi sing tegese jodang iku saka kayu joli jempolo. Sing isine mawa sandang kelawan pangan. Mula wong urip rumah tangga sak kloron iki kudu golek upakarti sandang pangan. Gawe kemakmurane. Gawe kemakmurane sak keluarga. Yo. Wis. Joko Umbara. Yo, Joko Slamet. Aku wis ngerti apa wae sing mbok gawa. Nganti temoko ing karang pedesan Bedander kene. Oh iya. Mula kamangka Bapak Warito delasan Ibu Yarsi wis paring amanah. Iya. Marang Joko Slamet yen pedang panguwasa iki diulungke marang jeneng ingsun. Ning genti aku saiki sing takon Joko Slamet. Lho, ndika iki bakal tak bokno. Aku ora mlebu yen iki durung tak jawab ganti. Waduh. Joko Umbaran. Yo. Yo, yang dikotakon itu aja suwe-suwe, kan aku engko aku gak ero Joko Umbara. Mangerteni ono Joko Slamet, yo ngarepe kiwa tengen iki kok ono tanduran gedang. Jantung iki apa maknane? Oh. Dadi pinggir omah kiwa tengen kok ditanduri gedang. Apa ora nek karangan liya? Yo nek karangan sik ombo. Yo. Joko Umbara. Nanging bebasan gedang sing ditandur ana kiwa tengen nika yaiku sing diarani towo nuwuhake kaki kemanten lan mili kemanten. Wah, atiku kaya kesiram banyu sumindu lawase Joko Slamet. Ning saiki tak takoni, kuwi kok ana tratak ana kaya tager kuwi apa maknane? Joko Umbara. Yo, mangerteni ana sing diarani tratak utawa ulap-ulap. Sing tegese Bapak Warito iki nenuwun marang ngarsane Gusti Kang Murbeng dumadi yen bakal duweni pasamuan agung. Mula nek basa Arab iku diarani uzlah, keprihatinan. Yo. Yen anake bakal mengku bali wisma. Yo. Bakal ana kajat gedhe. Mula dipikir esok sore kelawan sak wengine. Arane takir kuwi ya. Lah lek takir Kang diarani cok bakal. Takir ku mau tembung tataking pikir. Sekabeng yen nenuwun marang ngarsaning Gusti Kang Murbeng dumadi, wis gak usah was-was,
kudu tatak pikir lan batine. Wah, lek ngono Joko Slamet ya jenius tenan kowe. Ben tak takoni iso jawab kowe. Saiki tak takoni jero kok ana kuwade. Kuwade iku nek ngrimu iku lho Joko Umbaran. Lah jinaune jare manggero saiki kualek malan. Kowe iki apa Joko Slamet? Kuwade iki ndok kene. Lah iki bebasan kemanten sekarune kudu nyuwat, kudu kuat nyangga barang sing gedhe. Oh. Merga wong urip rumah tangga iku bakal akeh sandung palangi. Iya. Neng kudu dipikir sarwa ati-ati dirembukno sarwa ati-ati. Amin kudu ati-ati kabeh. Iya. Lah kok lampu biar pet iku. Iku lampune desel Joko Umbaran. Oh, gegabah kowe iki adakno. Biar pete lampu. Ya iku sing diarani Nur. Cahyo. Dadi manten loro iki metu cahyane, metu cahyane, metu katribawane. Tinimbang sing rawuh iki luwe cahya mantene. Ya luwe ayu mantene, luwe gandeng mantene. Apa maneh wasno awakmu Joko Umbaran? Blenek. Joko Umbaran? Iya. Yen dika wis tak jawab nganti siji lan sijine. Wis aku apa wis lega lilo? Wis sawung setawane iki tak boyong. Wis cukup alhamdulillah. Aku minangka tak salam takdimku nang nggone keluarga pengantin kabeh. Joko Umbaran ngaturaken matur suwun. Oh iya. Dadi semono aku minangka wakilipun Sohibul Bait. Mula aku ya ngucapno matur suwun rawuhipun. Mbok bilih wonten pasugatan utawi panggenan ingkang mboten nyeceki. Kula nyuwun agunging samudra pangat sami. Ingkang angka kalih mbok menawi wonten kludak kladu Rembakan kula kekalih nyuwun pangapunten ugi. Oh, dadi mula Roro Pangkon isok diakhiri nganti sak mangke. Barokah wa kawabah. Barokah alaika wa jama'a bainakum fi khair.